Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratil afadil, sadatil masyayih, wal asatizah ala izza', wa fil muqaddimah sahibul fadilah, Akhi Syekh Kiai Idris Abdul Hamid Pasuruan, Kiai Bahauddin Nur Salim, teristimewa keluarga besar Pondok Pesantren Rapya Zuriat Kiai Ali Maksum, Kiai Munawir ingkang kawula hormati, Ibu Nyai, Kiai-kiai, para rawuh sedaya ingkang minulya, kepareng langkung rumiyin kalau ngunjukaken syukur wonten ngasa dalam Allah Ta'ala ingkang sampun marengaken kula wonten kesempatan menika sowan sareng-sareng njenengan mengeti khalipun panjenenganipun Allah yarham Kiai Ali Maksum ingkang kaping 33. Mugi-mugi pepanggihan kita wonten dinten menika pikantuk ridho saking Allah Ta'ala, barokah manfaat bidini wa dunia wal akhirah. Para rawuh sedaya, mau idho khasanah menika mangke badhe dipun paringaken Kiai Idris kalian Kiai Baha. Kula bagian dongeng, jadi dongeng Pali. Mergo kula kinten akeh sing durung krungu, kula tingali sakbaraan kula kanca kula pun arang-arang gak on. Niki Kiai Zaim niku sak ngisor kula tebih. Gus Idris barang niku. Jadi wong Kiai Jesus niku mawon tak ngisor kula. Dadi pun tak tenan nonton. Dene sing kula dongengi sampean gelem ra gelem ya. Wis kadung ning dhuwur kene puasa kula. Sampean kena bumpeti kuping ya kena. Terus ngobrol nggih kena. Kowe kula jeng dongeng. Mau itu hasanah sing kudu sampean rungokno sing mau itu hasanah Kiai Idris kalian Kiai Baha. Kula sampean bebas rungokno ora rungokno, ora ana hukume. Pun. Mboten pun. Ngomongke kesuwen nek ten nggih. Iku kula niku kenal kali Kiai Ali Maksum niku nalika mondok mriki. Kula mondok pertama kali teng Lirboyo. Durung tahu madrasah, durung tahu iso nulis Arab di pondok ning Lirboyo. Dadi teng Lirboyo ngantek munggah kelas 4 ibtidaiyah. Iklal barang kula tulis Latin. Mulane nek ngelal diguyu karo kanca-kanca. Asakin idza hurika, hurika bil kasri. Kok hurika mergo nganggo ha. Ora nganggo kha. Munggah kelas 4. SR 6 tahun. Teng Lirboyo mudun ibtidaiyah kelas 3. Mudun padha ibtidaiyah karo SR padha SD. Munggah kelas 4 ditarik karo bapak kula. Bapak kula niku rada otoriter karo anak iku. Delok rambut kula dawa, kuwatir nek kula dadi wali. Terus ditarik wis rasa balik. Aku mau kiai tok ae lah, kowe ketok e meh dadi wali. Ora kalah aku. Terus dikirim teng Krapyak mriki.
Pak Ali ini sederhana banget nek. Nguji ini sederhana banget. Wis tau ngaji apa? Lah kula dereng nate ngaji tapi kan kula anake kiai. Ngerti bangsane kitab Jurumiyah, Imriti, barang ngerti, takrib, ngerti krungu-krungu lah. Dadi kula nggih matur mawon nggih. Jurumiyah. Jurumnya. Saya nulis Patekah. Mau kan nulis Patekah? Nulis baru kalau tulis persannya. Tulisannya apik tapi kok keliru kabeh. Pak Ali itu kalimatnya mesti lucu-lucu. Tulisannya apik. Mergo kalau tengelir boyo pancen gawe ini niru tulisannya iklan-iklan niku. Jadi tengelir boyo ini ono nek malam Jumat ono iklan kok santri Cirebon, santri Kediri, santri yang tulisannya apik-apikan. Kalau getunum niku oh, gambar tulisannya itu. Tulisan kok apik. Terus dilebokno kelas 3 Ibtidaiyah. SD 6 tahun. Kelas 3 Ibtidaiyah, ngundak kelas 4, mudun nek kelas 3. Manggon teng mereka. Kakak kula teng Aliyah, iki hole niku teng Aliyah, manggone teng E, sing apik dhewe mbiyen niku. Gedunge kula teng kene. D. D. Tak kakus tak anfal niku mangkane. Niku kenangan pertama kali Pak Ali. Kenangan berikutnya niku bapak kula mriki. Dadi kula mriki pertama kali mboten tenang bapak kula tapi bareng bapak kula mboten sibuk, bapak kula nang sibukan. Dadi ban enggak sibuk terus sowan mriki Pak Ali. Nah, kali Pak Ali niku wong kanca dadi. Ki anakku tak titip nang awakmu. Kok nek gak dadi wong sampean tak tuntut ning yaumul hisab. Wah, nah sejak niku kula dipelotel-pelotel karo kiai mboten karu-karuan, masyaallah. Mboten namung kiai Ali, kiai Ali kula mboten saged nirutna karo kiai Ali. Sorogan. Nunggoni santri semua nake sorogan. Niku tesih kober napa namanya nekan-nekan kula mantek nangis-nangis pokoknya padahal sing ngenteni santri pirang-pirang Kiai Qadir nggih ngoten kula ngaji Qur'ane teng Kiai Qadir tur anune kali Kiai Ahli Kiai Qadir niku kula pun teng mriku pun teng kampung kula pun lulus tekan Baduha. Lha to mriki kongkon mulai nek Patekah 3 wulan kali Kiai Qadir. La ilaha illallah. Mergo kiai bisi bapak kula niki ngoten. Iki sampean warai Fatihah anak kula. Mangke nek salate ora sah mergo Patekah. Jenengan kula tuntut mangkaran. Saiki mono ora wong tuwa model ngono. Terus episode berikutnya kula kalih Kiai Ali niku kula kelas 1 sanawiyah drop out kula niku mok tekan kelas 1 sanawiyah mergo nggih niku bapak kula ni otoriter adik kula lara ngundang jeneng kula terus telegram mulih sak marine adikmu. 3 wulan gak mari-mari. Jadi ninggal sekolah 3 wulan ampun bar niku. Wis alon ngram bali. Drop out kelas 1. Asate. Nalika kula iseng-iseng jawab kuesioner Kementerian Agama saking Azhar niku dadak diterima. Diterima teng Azhar tapi dengan syarat kudu ana ijazah ya. Wah lha iki aku. Ijazah SD ilang. Ning Lirboyo gak tutup. Ning Krapyak kelas 1.
Tapi kalau yakin so, Pak Ali ini uangnya enak atau gampangan atau, terus sowan Pak Ali ya, biasa sowan Pak Ali. Iku kepala sekolahannya Zina, sowan ke Zina sih. Terus sowan ke Zina. Ana apa maksudnya? Niki kula badhean, Pak. Lho, awakmu kan wis ngerti dhewe. Bocah kene sing wis lulus aliyah wae, nek durung pengabdian minimal setahun ora tak wene ijazah. Lah kowe iki kelas 1 sanawiyah ora tutup. Kok njaluk ijazah? Engko tok ku mempertanggungjawabkan ning yaumul hisab piye? Wah, yuk yang menghisap terus saja. Iki sampun ngeluyur balik tengini kiai Ali pun tengini pinggiran lawang. Oh, gak kasih ya. Jadi kalau mau di prank teman, nak cara saat ini di prank kalau Pak Ali pun perso, nak kalau mesti ditolak. Nak kok didawi konsolan? Mas tak gawe no. Pangkate aku lebih dhuwur timbangan Zinal. Gawe orek-orekan kertas polio ini biasa. Kula wacane kula iki mau ngene tok isine. Nek bocah aku nyekseni nek bocah iki duwe semangat untuk memperkembangkan momen ngilmu agama ngono tok mon. Jadi kula nyekseni waline Kyai Alin. Niki teng Azharul Syarif Asyhad Syarif. Wah, lembaga pendidikan internasional sing paling kuncara ning donya. Wong mlebu kuliah ijazah polio. Blendeng tanpa diuji. Padha karo Kiai Wahab Hafid, ana sing ngenang Kiai Wahab Hafid niku wis lulus aliyah tengene Rapya, wis pengabdian 2 tahun nggawa ijazah Rapya resmi. Niku nggih ditampa mergo pancen resmi. Ijazah komplit, ulah ditampa. Kiai Wahab, "Kowe kok ditampa yo piye?" Ya mbuh takono ngono, seunut talab ngono. Sampeyan nek kepengin roh waline Kiai Ali. Mulane bolak-balik Pak Ali nek kandha karo santrine nek ngono. Oh ngono kok mbok arani wali. Waliku ya aku iki ngono. Dadak tenan. Ulah nyatakake iki, Mbak. Dadi kula niku nyatakake Kiai Mbak waline Kiai Ali nggih nate waline Kiai Hamid nggih nate. Mergo kula tau didu karo Pak Ali kalih Kiai Hamid. Kula nalika iku dadi suriah wilayah Jawa Tengah, Kiai Ali dados Prof. Islam. Lah wonten sedikit polemik kalih Pak Ali niku gara-gara mbiyen ana manusa jenenge Agus Miftah, Allah yang hamu, muka-muka jembal kuburan ini. Ini ku mempergunakan nama Rois Am, tulis di tempo. Aku rada ngeritikan Pak Ali. Rada ngeritikan Pak Ali ini. Sampai ini, pokoknya jenengan naik. Dan tamu-tamu sing politisi-politisi rada satas-satas. Oh aku satas-satas. Mangus. Ambek ambek Hasbullah, ambekan Atabik. Hasbullah niki ramane iki sing pidato ning dokter niku wong. Kula mriki sowan kalih Kiai Saha, kalih Kiai Malik. Dadak wonten tamu Kiai Hamid pas sowan. Kiai Hamid pinarak teng niku kula kalih Kiai Saha teng mriku, Kiai Hamid mriki. Tenggini meja apa kursi males sing ngono.
Pak Ali ten wingine Kiai Hamid ngeten iki. Iku Mustafa sengeni. Lah kula kan yo keringeten kabeh iki Pak Ali iki piye. Aku ra iso njeneni. Aku tak dongeng wae ngono. Dadi dongeng niku isine nggih nyengeni. Ya ketemu wali-wali ini repot aku. Episode berapa ini? Keempat. Wonten utama munas alim ulama tengene kali urang. Kiai-kiai sepuh bicarakan mengenai penggantine Mbah Bisri langsung. Amin. Lah kiai-kiai bangsane Kiai Makhrus, Kiai As'ad Samsul Arifin, Pak Piture niku sepakat Kiai Ali. Mbeko tokoh yang pada waktu itu menonjol itu setelah Mbah Bisri, Kiai As'ad Samsul Arifin, Kiai Dereng Kiai Ahmad Siddiq, Kiai Samsul Arifin, Kiai Makhrus Ali, Kiai Ali Maksum. Ketemu kiai-kiai. Terus kabeh do. Ini Kiai As'ad yang harus sekarang turun tangan menjadi penggantinya Kiai Bisri Samsul. Kiai As'ad. Insya Allah Malaikat Jibril turun menyuruh saya jadi Rais Am. Saya tidak mau. Kiai Makhrus saja. Kiai Makhrus saja. Kiai Makhrus. Saya tidak Kiai Malaikat Jibril. Malaikat Israel. Saya tidak mau. Lundilalai Pak Ali. Mboten hadir. Dari ngerawuh sangin kerapian itu. Berarti pun di peta komplimo. Wis kali. Wong telu sing loro. Ora wedi karo malaikat ngono. Paling. Ngali sapa sing lah kula niku isih cilik dhewe tapi kok rapi aku. Siki iki. Mustafa sing dikon. Terus sowan Kiai Ali, pokoke iki kesepakatane wis Pak Ali harus. Sowan karo Pak Ali kula dereng nate. Roh dukane Pak Ali koyo niku. Wis saya ngakoni aku kiaimu apa ora? Mbah sekolah kene. Wis apa? Melok-melok ngurusi aku. Apa? Mboten kula namung diutus. Diutus, diutus. Wah aku itu jantungan, ngerti juga. Bisa. Pokoknya saya ngakoni yang balik. Mau nih, ya Ali gak bisa. Itu apaan-apaan aneh. Tiba-tiba dia gak diakoni santri ini ya Ali. Buar aku. Akhirnya geruduk ya Isa Indonesia. Soan mriki. Malin nangis-nangis terus. Niku biyen cerita lawas. Ana wong gak gelem jabatan nganti ora wedi karo Jibril iku cerita lawas itu. Aja diceritakno saiki kaya dongeng. Mantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.